Endi wis jamure wi? Lho, Jarene wake nek kene. yo ndelok dhisik ta. Biasae jamur sore angin gedhe ku jamur nglumpuk di tegalan. Ngono. Iya ta, kadang Pokoke ku ndek dina wit tebukan. Ndek tebu-tebukan iku. Dina iki kudu oleh wake lho asine. Sojo kuwatir. Loh. Aku iki mulai cilik makku wis gelek. Cak Ngono. golek jamur iya. Wah, jan cocok wis. Biasae ku yo ndek apa? Wit-wit sing garing-garing ngono ku Kudu nek iku ta, nek isor-isor kali iku ta, nek pinggir kali. ku yo ganok ta. Di pinggir kali apa lumut ta? Oh. Nah. Endi wi? Ya wis pokoke ngene iki digolek isik. Golek jamur ya kudu sabar. Kok moro ulone wi sing ono wi. Ora golek jamur malah golek molo iki. Iki lho arit iki lho. Ono arit. Oh ya arit bongo ngono. Landhep ae iku arit iku. Ya lumayan. Wah landhep. Mosok ket manggur oleh-oleh rek. Pancene wingi Lah angin ya kosong iki lho sik an. gede. Mur, jamur. Iya. Wah, kita jamur ini iki jamur iki biasa. Ayo Timur, iki segake iki. Yo. Waduh. Endi? Iki Yus. Wah, iki cocok iki. Loh, jamur Wah, cocok iki. Wah, yo ngene ta. Aduh, iku jamur. Wah, lumayan. Jamur enak nek iki. Iki jamur. Apa jamur apa jenenge iki? Lek barat iku kurang gede. Lek jamur barat kan gede ya biasanya. Ngono. Jamur terucu iku. Yo. Kan terucu kan nyocok ngene lambe. Yo iki koyo cucukku terucu. Duh, iki koyo cucuke Saihu koyo iki. Oh, iya. Saihu nek kado nyucuk yo ngene iki. Iya bener. Yo, apa iki? Mulai mang subuh lho, mulai mek situk yo. Aku Yo apa? Golek mana iki, Karo? Lho, Cak Sihur. Nyolong ndek endi ku? Ayo. Hah? Yo panen ta, Bro. Wongan iki Tegale Ombo kok. Ngono ta. Heeh. Wis tuwek ta ngene iki? Ya, tuwek pisan. Tuwek ya. Tekan diae. Kuwi mambengi iku, awake dhewe kan wis janji kate golek jamur. Budal mari subuh, mek oleh mek situ. Lho, nyepor koyo lambene Saihu lho nah, situ salah. Jamur terucu iku. Wo iki kaya jangan bonces kaya anune Saihu. Ngono ta. Heeh. Lah golek nang ndi? Aduh le perkara jamur melok nang omah kono lho akeh. Ngono. Heeh. Lho, di adikku budidaya jamur ta. Pengen jamur ae. Nganti mlukok-mlukok sampean. Wah, ya cocok nek ngono. Nek ngono lah lapo golek dhewe, aku golek jamur. Kuatel kabeh aku sikil kuwi. Waduh, aku yo kenekan eri-eri lho. Sing Wah, ngocor-ngocor. kabeh. Nah iya jamur ki. Wah, opo iki jamur? Wah, ojo Kang, eman Kang. Iki sing organik malah ngene iki. Organik meneh. Lho, Opo organik? aku paling seneng nek organik iku. Tapi temenan akeh enggak di kono? Akeh lah di adikku. Terus Adewe golek di kono apa? Ngene. masa-masa iki. Oh iya wis beres lek jamur ae. Beres ya wis apa cari aku. Awake dhewe nang omahe Yo. sahur. Heeh. Cek engko dituduhno Iya, lokasine atau pabrike sing budidaya jamur. Lah iya. Ngono ah. Iya wis engko anu nang lare nang kebon-kebon. Iya. Enggak kira-kira oleh enggak? Wah, oleh. Ngomong adikku kok ate gak oleh ta? Ya wis nek ngono gak apa-apa wedi gak oleh. Oleh. Tapi nek tuku gawe kok bengi ono enggak? Lah iku engko anu pesen dikit biasae. Pesen dikit kan bakule akeh adek iku. Oh ya bakule akeh. Dadine engko aku tak pesen dikit. Oh, juragan wong. Lho, juragan backlog, juragan jamur. Oke wis. Bebet iku lho. Ya wis nanti tuku sik di kono wis. Ya wis gak apa-apa wis. Nek ngono awake dhewe rono iki. Iya, mulai wis. Saiki sampe langsung mulai ya? Langsung mulai ya. Ya iya ta iki ra. Ya wis. Ayo wis. Apa kan dong? Saken dong. Wapot wi. Sewi, tutut wis tuwek wi. Oh, alah. Hati-hati.
angel lemen rek peda. Ih, kon kok endi setake kontong. tuh kon iku minggu-minggu lah apa di kene iki? Kok sing ngantor ae amene? Nginep ta kon ya apa? Anu wingi, mari bayari wong-wong. Wis mari bayar kabeh kari ngene Saptami. Lah kok gak teko. Ya terpaksa ta aku malih turu di kantor kene. Ngelembur berarti sebenarnya. Iya ta. Ya lah kamu minggu penak kadil-dilian kate ngentri nanti kon biasa. Anu aku rene iki mang tak delok ndek omamu gano paling yo di kantor panyangi temenan ono kene. Anu aku teh nyoba ndek perumahanmu iki lho. Teh nyoba tril-trilan koyo suasane penak ngono ndek kono. Ya iya lek penak lagi dilian ono si urung dibangun. Oh. Ya wis aku tak nyoba rono yo, ya apa? Ya sik tak bukakno iko sik. Oke wis, yuk. Oh, lek bodong golek penggane wong. Cuma ning tas duwe tril anyar cek sombong iki kate pamer di perumahan kene awak iki nyambut gawe pisan. Oh, wis. Ayo mlebu dong. Halo, ayo ya. Batu aku ae. Kenapa kok balik meneh kon iki, Mang? Iki nyoba iku lho dalane sing nyoba sing penak-penak to dipai penak. Sing ndek kono ono sing urung dianu. Apa iku? Sing urung dipaping. Suruh dipolai ya. Iya. Sepedamu wis oke ta kate nyoba rono wong dalane. Oh, sepeda api kan. LED apa? Ini limited edition, Bos. Wong oke kan limited edition gak iso. Wis sombonge kon iki. Larang iki. Waduh larang piro men aku sik gurung iso tuku lek aku lek ngene iki jan. Yo lek awakmu pantes wong kae sugih metu wae. Iki lho. Ndek nggone dhewe sing duwe nek iki aku to. Kan maneh. Percaya lek awakmu. Percaya. Ayo nyoba iki ndek anu. Dungakno kancane iso tuku iki. Wis kae iki. Koyo sukses ngene rek. Sik kae, Bos. Sik kae, Bos. Yes. Malane iki berkoban iki kumang. Sampai ngenteni Sabtan mulih minggu isuk sakjane malam mingguan malih wurung ngene iki. Ada. Wis biasa sabar. Kon ketik nyoba peda iki rono. Kira-kira sakmono tiba-tibane ono kerusakane kira-kira gak apa-apa ta? Gak kira tiba. Awak iki wis biasa ngetril. Tutuk kono lho Bromo kono wis biasa. Dalan sing gak penak wis. Oke, gak masalah wis. Iya wis ajak ndik kono wis. Tapi yo dalane rada gak penak. Iya wis oke wis. Tolong tuh. Gak lidok abodong kok rupane arek iki koyo njlungut iki. Tolong tuh. Tolong iki lho. Tolong. Tolong tuh. Nek opo dong? Tuh, tulung ono tuh aku tuh. Tulung ono iki. Ya isik lek nulungi makane dadi wong dari sepeda limit edition kon niku. Wong ndek gak peda tril mene gedene iku lho kok. Yo ojo sombong-sombong. Peda tril pamer rene kon niku. Wis ndang tulung ono camput kon iki. Kancane iki kecepet. Ayo cepetan. Apa iki seperti gak ono iki kok. Ayo cepetan. Wah, yo. Apa sih kon iki? Kancane wah. Aduh, sing kena Sing abot. Di mana? Abot kok. Woi. Waduh. Lek kono kancane jungkel ya, Bos. Ya kepengin utama kan iku dadi wong kok ojo sombong-sombong uripe jok temen-temen kok kancane iki tulu ngono. Saling tolong menolong. Aduh. Wah, gitu. Jan. Ayo opo iki? Ayo, tandeno pedae. Pedae numpak daken iku. Mos kira gak kado ae. Aduh. Terno mulih sik ya, engko tak terno nang Ya wis tanggal putung. ayo kok ndang tutuk kono ayo sel. Buat aku iki. Opo iku? Kok moro-moro dingklang.
Goro iki. Tidak nono. Walah, wong tani yang ngene iki lek wayahe tomat larang. Si ijo-ijo di anu kabeh tuh. Ya apa wong kira. Wis cukup sak meneh wis. Waduh, Kang, ya apa sih Kang? Kancane mari tiba iku lho kok iso mati Tiba iku. Waduh, Kamu pinter terlalu sik penak. mari tiba di anu kono lho, tril-trilan wingi iku lho. Kok iso anu iku lho. Loro iki. Waduh, wah sing kena kok. Iki wis Wis ngene. Oh. Iya iya. Iya, Oh, iya. wis kene tak benakno. Tak tambahi tak boboki wis. Ayo. Di, sampai ku di kono. Ayo tak ayo. Yo. siang kita anu lah iku. Goro iki balik iki. Alon sih, alon. Wah, kar sampean ku alon-alon. Sik. Aduh. Sembunyi kon sik. Sembunyi. Aduh. Sik. Sik. Lakar lah ono ini. Dong pijen. Apa ya? Aku malah bingung gini iki. Endi sih? Guys. Aduh. Tiket ini. Oh iki. Sik. Oh iya bener. Pokoknya jari mbakku tuh kudu diboboki. Nah. Cukup kan. Iki nek diboboki sak awak cukup iki. Oh iya, dikei iki. Nah. Kei iki. Sapa maneh ya? Oh iya, sono lengo. Pokok digawe bobok sing enak. Dibobok nomor ke lengo titik. Cok agak. Nah, moro tak kei banyu. Oh iya. Nah, wis dadi tak boboki saiki. Waras. Pokoknya jari Mbah diboboki sak awak waras. Ayo diboboki. Waduh, yo ngono sih gak kena. Waduh, lorek. Cepetan, Iya yo kan yo. Ngerti sik iki. Paham kok gerak ini. Ora tau sik iki pokoke. Pilo kabrak. Ya makane iku ayo kene, ndang ayo. Akeh sosi. Berapa ini tak berani? Ini cari batu pokok iki, itu paling ampuh ini. Oh waras. Saiki lu mau merem sih. Loro ta? Mending coba yo. Iya wis. Lu mau sih kita coba iki mau sih. Udah. Alon-alon kan. Yo. Salah. Lak lor kabeh sih.
mbakku iki. Alon-alon. Iya. Alon-alon. Waras. Mbakku ben yo ngono. Nek ngekeki apa jenenge obat bobok iku kudu sak awak. Wes. Ya apa sih kan ngobati? Ya apa coba ya apa iki kangen sih? Mbakku ku ning ngomong ngene. Jare mbakku iku kaya kira aku iku menjes ta.